blegegek kugek sadulita mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dene amung sak padukuhan Karang Kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca den Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara Tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel den Ndara Gatotkaca Siwa Semar iya taun sami nanging kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel kebareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunduk marang Siwana Yantaka ampun ngowahi adat kula niki namung batur kula niki namung Panakawan kula niki namung kawula sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar tanpa beda kaya pangijo bantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka nggih pun mboten sah dibacut-bacutke nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kalih kula dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den ya Siwana Yantaka kaya surapur kepinak praptaku ning padukuhan Karang Kadempel nuwun sewu Ndara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu Tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus ya Nala Garing kaya surapur kepinak praptaku ning Karang Kadempel nuwun sewu Den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk tak tampa pangestu Tampanana Panakawan Petruk kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah iya Bagong kaya ora kurang kepenak nuni nggih dawa sami-sami Ndara sing dawa sami-sami apa niku tiba padha-padha ngono lho lah iya nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami dipun sekecakaken nggih Den iya Bagong kaya ora kurang kepenak nuwun sewu janur gunung kadingaren gajeke kula ora weruh pitike padha tarung prenjake ora padha muni lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel Gus napa enten pandangon saking Pandhawa napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak mugi kepareng hamba Barana upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa ing ngabding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upami menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dereke manjing sak lebeting griya pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya Siwa Semar wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan praptane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para Panakawan kabeh matur nuwun dene tungkap angka loro ana wigating bakal ndaturake marang Siwana Yantaka wigatos sing pripun praptane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepunden Pandhawa nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta
apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen apa pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwa Nayantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwa Nayantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca. Siwa Semar andrah ingkang muswitarum kasiling samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh laras retnaning diya blegegek ugek-ugek sadulita mel nuwun sewu Den, nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika boten sowan. Lha nuwun sewu lho Den, Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing atase enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watak yangkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih.
Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah tahun, gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan angka 2. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho, Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Yo, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Saora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsul wangsul. Donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu, girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek
kedhuani niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasinga sampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan wadya tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama Sidemadyaning panepatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka nadaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkuling kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap Nakala semanten nadyan gogodongan teneng ngobah samirana dadana mambah kedadak geder madyaning kawula padukuhan sami alok yen to ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang ngurusing pethak wantun minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh pindha sata matarangan agarya jingak kang samya mlatna mring kawula iki kanca piyak ana daya mikir jaluk dalan
kapsilanira ngejemaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto aduh Gusti tingalono kekuk sadulita kaget aku tak kira karnaval karnaval apa Pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel iki piye Petro sik to mbok dimatke sik to Pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh Kiai king menapa paduka supe dateng kula Kiai kok sik to kowe iso guneman to saged toto jalma satataning jalma wantah aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe iki sumitraku biyen alah Sariman ngawur bapak Sariman piye animan lah Petro ini ngomong ora cemping pecocot aja nolo garing kelingan ora kuwi iki Anoman nek ora kleru lho Pak ning apa ya isih urip iya kok apa kowe Anoman Kiai Semar leres kula ngabdipun Anoman Kiai kula pun senggono kula pun mayangkara Kiai Semar menapa tasih kemutan Anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki maha agung Gusti iki maha ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ing Sambikala kemarin kula ngaturaken sembah ngabekti kula kunjuk Kiai Semar iya tak tampa pangestuku tampanono ya man kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan bener apa Pak Anoman Anoman lho garing waduh samet man pangestunipun ki Lurah Nolo Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah iya tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi slamet man Anoman Ki Lurah Petro wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan sapa karo kowe sing ngancani tekan kene Ki Lurah Petro kula namung piyambakan lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah mati kabeh sampun kok ora ngabari kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan Lurah Nolo Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Ki Lurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kae ya wis mati sampun Ki Lurah terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula wah jan kowe kaya umurmu dawa to man pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah syukur prayogana ya man
Wilujeng niring sami kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet nyuk. Lho, kok mbok yo man ngono apa kok nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong kula menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kala. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis lek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Enang apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambu-tambu sanggaring para kawula. Tumuntun samangke kawula paring pitedhah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sapurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman Murupadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakulawarga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nggih Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamun Kinopati Haryos kene kadya kagiat kang samya mulat.
sugek sadulita mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh gludruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ae engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kowe tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu Tampanono ya nala gareng kula pundingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu Tampanono ya Petro. Nggih kula pundingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu Tampanono. Kula pundingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis pandhak wae elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya mung ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asring ing dadi napas sasat ing dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu pratakon ing Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ning Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi.
Jare ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng Negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Marsata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi Panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming nyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metro piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae Pak. Bagong odian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo ayo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong 4 iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Mremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Arep kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangellaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake, ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong.
bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajo ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula mong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bayane negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa mangke riyin pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu wong kula emoh kok mangpeksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebangal ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bengawan Durna ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggih para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane sakarepmu sangarepku ya sangarepku udah meneng sik aku tak omong sik rasa doting brengok iya Dul lho ora basa karo aku sampeyan sing malah ora kepenak omongane lho aku muni apa sing terakhir mau sampeyan muni pripun nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi?
rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirangmong karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggondupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita. Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Teta Bagong sama Palangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sageng edian ora. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene bapane wong neter Kanthi Jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njogo. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kanthi Jayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter Kanthi Jayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Platan Karang Kadempel. Ayo, tak jerake lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono. Nek ora ditandhingi sampe nae dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Tapi ya Pak Troy wangi terus. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong terus.
Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ra ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sakmenika. Isih kira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Mriki ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani ki Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman mriki ngestaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wan Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Iki menjagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangleawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Mbiyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Lho, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Ngene nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek ngomong iki. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa Tra? Planning ke depan. Maksudnya planning, yo di pikiran ke depane iki piye, duwe kegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman
Kalah kowe sing tumandang. Oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak karepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane mung mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ngiringke kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu malah kasemyok ing Aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestakaken dibau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbuane kaya Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya terus. Buka punang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndolo lete. Ya mangga ya. Ngarep kene iki Bapak ya.
kagungan ngawusa manjing boten gubit sanggar sangarup Nana Gandaka capon nalika semanten wadya bala Kurawa sayunan kaliyan Kura Bagong Sumawana nenggih sang Anoman. Bapak keparanggul mungging ayuda kemambak bawatnya bentar kebabangnya mungging aloko iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mampake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyongi ning negara Ngastina. Masalahku arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Iya. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon nek. Oh inggih, inggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu mo. Ora wani kene. Canggileleng tengah dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono iki.
Ayo ge minggat kowe. Iya. Patih kok diinggat-inggatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kuwi isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlayu badhe jajal kula semanggaken serta aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtai. Rasa pamer sirahmu. Waduh, mati ya. Cocok tumbak jebol dadawal. Wah, mati. Oh, wait. Dan
dadah Anoman. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singsat? Kele nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki rada abot iki ya. Ngapae kei men munyuke telu saya rame mangap. Wah mau Anoman ora ngono iki syarat kewes mangap. Waduh kaya ditapuk iki.
Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Nek aku ora muni, coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo kok. Udu tai ya. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk piye ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Tuh edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lek tuku sempritan endi? Hah? Lek tuku sempritan endi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen ajajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jaya Mrata ing Panjen Pandana. Candra ora we. Kok mlayu ngopo Ndara Gandrunagati? Aku wegane muncul kowe. Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan Karang Kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Genderuwo. Genderuwo kalau bojone Slimbit. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cetha ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Genderuwo sing Slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku ya.
tiban tanganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dening aku. Ya. Modal we. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu dibano. Pucakaku Kiai Bendo. Iya ya. Tahu tanggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa ki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibano ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek gede tumbak. Oke, kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu mateni tukang ping 4. Ya. Edan apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal jepit iki lho kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dening aku. Iya. Edan. Petruk. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocot-Toto kulune nganti kala-kala Petruk wilang bebalang. Ayo. Diplecani Piai Petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Ya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margolayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae lho ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine lho. Aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewon. Walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati. Ya Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi gila lho. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lho. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu gila lho. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Kang. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngono ya. Jan isin aku. Aku ki isin kok. Ora usah isin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Gelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3 lho. Ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Romai Rama. Sama Romai Rama. Coba nyanyi lagune Romai Rama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mantul tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kowe apa? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi. Pak Guru.
Yang ini apa namanya? Orang joget. Desa Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bandem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi tulodan niku anggepe ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sarepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para Panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Ora penake dhewe ora. Piano main-main. Bawa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo selain perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk Panakawan sakarepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe, nya. Lho. Ngopo iki? Lho, kula ora takon to. Sampeyan iki butuhe napa? Nglabrak kowe, nya. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko, lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nya. Mangantem. Dadi marep tak mungkur, nya. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena, nya. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maning guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nya, ayo. Mburi kok piye, nya? Iya, wani name kaya ngono. Ya. Mburi kok piye ya? Lu kok ming gelis ya ben.
kaya kula niki nya dimate. Mburi wae piye nya? Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ayo iki ya. Nya ya. Mburi wae piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya nya ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku urung untuk antem kok ya siap as ayo rame ngati-hati lho Tru aja kuwatir aja nganti tiba ora gentenan hop pasang kuda-kuda ya woi ora apa-apa wah ampun tenan ayo gentenan pasang kuda-kuda ngosek-ngosek barang omen mumet jenenge gelut tenan ngenten iki iso ora ana sing menang ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo lho kok saya lirik kesel kok yo aja dimpet lho ora apa-apa kok iki men kaya dalane kok mubeng to iki buyer ngene nya wah kula kaya kowe wis luput ngono kok kowe lah iso cengel e padake cengel iki lho yo awas ngati-hati toto pasang kuda-kuda kuya tegel men to Gong iki rak palu nggo nutuki aspal to ben modar mbok men salah ora lah kok wis ngelekar wong e kayane mau gayeng banget nek gelut pandang wis tiba pasang kuda-kuda modar kowe kalah kowe terus golek luweh modar ya trembelane nak rekake areng kadosa cara malah kesonjo mbaya Kakang Prembantuna mamingkir debate mamingkir piyambak panalingan rumajaring ratri lenenggak jangkanira kapisanan om haneng perang Bratayuda
sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole kentos malu gimbal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Bengawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula mrika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole entos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Bengawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang pidunung Sekar Pundak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyong marang Negara Astina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badraya.
sikron dedeng gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kong cangkram warane kata sini nuwun sewu Kyai Ki Lurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajri kan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cundha Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan aku aja nganti disengguh yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten Ki Lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten Ki Lurah iya menawi mekaten Pinggalo daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeger terus. Ki tambah ono sik Man. Dipun utahaken mangke mantun dipun sogok engko sogoke ya Truk ha gene iso omong kok gaya ora Man ngati-ati ya sayangku nggih muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan nggih aku kowe Petruk Garing wong papat nggih nggo kertu Cina lho wis togong dilereni iso ora iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek mu dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit Lurah. Iya ya kaya bocah cilik senggono. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta Bekapira Kresna Partamanher sakti nira Siwa Semar kula wonten dawuh apa ingkang mbok ngendikake nalika sampun jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita nggih apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa mestine ngoten supaya apik kedadiane aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan sampeyan mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku
Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pundhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus Moderaken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderek Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk nggih wis taken dawuh. Surtina ning pasewakan